Suwi. Lho iki ora pangling Yai Ndorowati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Ning mangsuk mono mangadil luwih ana sasminaning sun jagat wasesane Bathara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Modar. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki. Iki Bagong menungsa ora tataran. Lah kok malih Ratu Ndorowati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadring. Menika ingkang rayeng Ndorowati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndorowati. Ndorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye to iki? Iki karepe piye? Kanggo Prabu menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Samenika Kyai Nenggala dipun du karo senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi Sekar Kembang Setaman. Cangkeme klirah-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesema menika to. Pakde mlayu-mlayu napa Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang ngopo Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kandha karo Antasena, aku sing bakal nglampahi Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anak kula nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sapa Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngelohi Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena, piye Pakde? Antasena saka endi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gumbala, Pakde. Antasena kok kasatriyan Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki. Pakde, omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki Budhe apa? Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat Nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan Panakawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya? Inggih mekaten. Apa iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Weh lah dalah. Lho, rong lucu kok guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus ta jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Nang? Bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sapraptama ning negaring Pancala. Nona amet pasang Kalimantabe tinebene ing leduning dumawing tawang-tawang. Linepatna ing tulak manu sinuwun. Leres kula ingkang abdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuhun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuhun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuhun Prabu Drupada keparang kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta.
Trusta Jumena. Nggih, Mas Trusta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trusta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana patih bekti kula konjo. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Oh, lole kenthos walu gembol manyar-manyar. Bagong Padhararja sapraptamu, Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul tung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala ngateng mriki. Oh, ya wis wonten aku sowan ning negara Pancala, Bagong. Syukur. Padhararja sapraptamu, wilujeng penemban bekti kula konjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nune nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha Kandirarja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa, ya aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula konjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Prayogan nuwun ngadhep ing karsaning Paman Prabu Pancala, Bagong. Nune nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ning negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam sembah pangabekti kula konjuk ngersanipun sinuwun Prabu Pancala. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Cung Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binandhunging Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepundhen kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala? Oh mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beta klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok klekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kanan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ke Taman Pacoban.
Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Iya. Sabanjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowana ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulina nganten niku. Lho, kulina ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngapa? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mangke dewa nesu kalih Sinuwun Prabu Pancala, kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik, dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dodot ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki karepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh.
Dewi Waradropati dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken Betor. Betor iki apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Waradropati kula tumpake Betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Waradropati. Bagong, wonten dawuh, "Kosik, bingung ngrasaku." Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Penemban Durna, pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Waradropati ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Aniki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Waradropati. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Waradropati nganggo anduk tok. Jas nika apa kae? Wiladalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna? Kalih Bagong, nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan niku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biya arake. Kawula Pancala Bagong karo Dropati apa Durna karo Dropati mesti do muni Bagong karo Dropati. 50%, 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Dropati ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Sok suwe-suwe isa lho, Bagong supet ngono isa. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Ah kula sak kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Waradropati diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel ya kula. Iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam.
suwe timen. Le wayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningal. 3 kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak nggon-nggon. Biyen kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana Datyala Saraswati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bagawan Durna. Kowe wani sekecap pendho sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajat ing Gedibal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo githokmu. Ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ki ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipreksake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi ki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohi karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodhoke karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu, sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek nameng karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-uneke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Loh. Kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna ki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe, Jum?
Awas kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepelekke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ora ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal sire jeblase kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-unek ing atiku. Ora. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caetan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Jagang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ana kuwi. Sampean seneng lho. Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Ya, sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Ya. Beres pokoke gayeng. Ya Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Ya sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino namung tatokke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ya ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ning jroning Datraya. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop sik. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra melu dodhokamu to. Wah, jan keparat tenan iki. Baleni ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Waradrawati pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke. Aku iso. Aku cilik iso tak gedhekke, yakin. Nan kuwi. Sapa sing cilik gedhe iso ngungkuli kadhetane Begawan Durna? Ana boyong Waradrawati. Nek kowe kalah kowe bali. Waradrawati diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu njaba, legane aju. Ngono iki. Wani kurang geduga. Inggih Kanjeng Rama. Nanging tumrap aku apa kang dadi lagiane Panakawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur kelawan ati. Yen pancen ditonton saka babagan unggah-ungguh tata krama ya rada ninggal. Nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun. Ning nek Bagong kok dadilan wangune. Ngeten Kanjeng Rama. Malah saka pangiraku
negara ing Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan. Terus semeno wonten maring ngadhawuh aku ing bakal nemoni Mbak Yumu ora Drupadi. Non. Bakal tak tanting sapa ing bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Tuna. Ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Saenipun Bagong direngkuh wonten negaring Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun Taman Peremban Durna kalenggahaken wonten negaring Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Wara Drupadi namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Puskalima. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten ing Sukalima, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ing badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus semena budalna kang padha seba pun Rama kundur ngedaton nek ngestaken dawuh pate wonten timbalan. Kaya Surana dawuh maneh. Budalna kang padha seba pate nek ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata kundur ngedaton delok saking dampar kena gambaran gading kadhiraken sangganing Pramban Cedi manggung ketanggung Joko Palala ingkang sami ngambil upadraning keprabon gawe tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau paripurna sang nata awa kladuk gecul kang mural ucul kowe lha ora kenyono-nyono lha kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satriya sing pengpengan perang wis ora gayeng perang karo Kurawa. Ya, tecanana, tandangana Bagong legane atiku. Bapak keperanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloko lho ora pangling iki kaya Setyaki dasar Barayata Satringgar Borujiladen Setyaki kowe latala lah kok kowe neng kene Kurawa dampyak-dampyak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane apa? Goleki menyang endi Bagong? Bagong iki ponokawanku. Yen cilik kowe wani gendhak sikara karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setiawan. Setyaki sing ora trima. Wani karo Kartomarma sing tawedene apa? Ora minggat tebak dalu kene margane patimu leno pangendamu hilang dompetmu Kartomarma.
Waduh. Wah. Mati aku. Wah. Dan Gatot Kaca dasar kepala nyata mati mati oh waduh minggir. Ora pangling iki Anoman barang ning Pancala. Anoman mere kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong yen iso nglangkahi. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman. Mati dening aku pangkau tak ayone. Oh, waduh, mati aku. Wah, iya. Wah. Oh, syah. Man, sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapak Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalangi nggone bakal mboyong para Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapak Durna jebul kancane pirang-pirang. Le, kesek ta? Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatot Kaca. Sirah kula dicekel kalau kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah, edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken Dur. Nun. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih, ngesaken dawuh. Oh
sasana barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, sapa ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Wah, edan. Oh, Werkudara iki. Wah. Dasar Bronyoto. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah. Demit. Kakang Dursasana. Werkudara winti Bagong? Bagong iki padha kawanku. Sopo ya arep gedasi ora karo Bagong? Aku sing ora trima. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Satriya kok iya, Ngek. Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Ya, kaya apa aku sing tekaning mati. Iya. Ayo. Ojar. Isin man kula. Ka isin piye? Kula maju rek kae goleki Gatotkaca Sancaki ketemu kali Werkudara. Lha kok sih ta? Werkudara barang rene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karu-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Pripun Demate? Bagong mboten isa disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Bagong ora minggat sing arep aku tiban cudha maneh mbok dadi muparat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Isin kula. Iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Aku mau nek dibukake ngono kuwi. Kaya kelingan jaman sing wis-wis aku. Kok le jembing. Aku karepe dhewe wirangan aku.
Duradana dados pundi? Wirangan, Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Kula nek crita malah isin lho. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean nang bloko kalih kula? Balik jaran. Oh, sengkune iki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyeling krek. Sampeyan niku cangkeme elek ora. Lho. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, inggih ngeri ha. Bagong. Yen manyen iso nambahi Kyai Nenggala aku meguru karo kowe bareng. Lho iki ora pangling Nyai Ndarawati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Niwang Sukmana mangadil luwih ana sasminaning sun jagat wasisaning Ubathara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Modar. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ra tatanan. Lah kok malih Ratu Ndarawati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng. Menika ingkang rayeng Ndarawati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndarawati. Ndarawati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye to iki? Iki karepe piye? Kanggo Prabu menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Samenika Kyai Nenggala dipun du karo senjata cakra. Kowe tatamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi Sekar Kembang Setaman. Wong cangkeme kowe klera-kleru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu. Nek panjenengan mboten atus monggo dipun puthaken iblis glandang Nenggala legane ati wae. Janaka undendem. Janaka undendem. Siadi ngerti Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ayo ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Wingeng rai menjanaka.
Koko Prabu Baladewa mlajar wonten menapa? Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndrawati mboten dalem papan mriki. Koko Prabu. Nggih. Kula aturi nyiram tenan sabar. Menawi Koko Prabu mboten mangke. Koko Prabu mbanyan iki ardane kamsu Koko Prabu samriki Koko Prabu. Iki kok mengko kokak. Koko Prabu karepe piye? Nek menjenengan badhe mulawan bagus. Ning mboten ten. Ora. Mboten ten mangke nganti nampane. Ora bisa mangke ngaturi kok. Ah, kowe Bagong karepe. Pakde mlayu-mlayu napa Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang apa Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kandha karo Antasena, aku sing bakal nglampahi Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anakmu nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sapa Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngeloi Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Antasena, piye Pakde? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Ngrandu Gumbala Pakde. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki. Pakde, omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki Budhe apa? Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Anak Prabu, kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis punika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya regejegan. Anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosi bapa Panembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Trikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menus ratatanan gugu karepe dhewe menungso kranjingan. Wah, lah kok kowe iki ngobrak-obrak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja nglawan darat dening tanganing Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah tenan to. Lah tenan kowe pake. Ayo pokoke entekke wayange.
Wis kentekan wayang ngantian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya mesa konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kalah cacak menang cara lakonane. Nek Sinuwun Mandor mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu, Bang. Wah, dalah. Candak. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Yo. Wis ra ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Waradrupadi dikaro dening Bawa Penembahan Durna. Ning nganti aku gagal mboyong Yai Waradrupadi, aku bakal napa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Waradrupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Waradrupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek ngono ora gelem minggat sing ngarepe Baladewa. Mboten. Glandang nenggala mbuh dadimu kowe ponakan Bagong. Weh, ana sing ora setuju siji. Bagong, wonten dawuh, aku ngaturke panuwun. Dina sira wis gawe srana munduring para sata Kurawa. Begawan Durna medeni anak Prabu Mandura. Nggih, nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake Atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Iya tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora sandadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa, yen ora kaya aja gelo. Nun nggih ngestakaken dawuh. Terus semena wonten maring dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene. Oh nggih ngestakaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus jumena.
Natyayutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama ning ngarepamu kuwi sapa menika Panakawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala merga saka pamutahe Begawan Durna mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem trimah pejah mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta mekaten Kanjeng Rama iya menapa dipun keparengaken kula sak rembag lumiyen kalian Bagong ya sakarepmu kono aku tak nglungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik nggih ngestaken dawuh wis kono Bagong nun penake durung apa-apa wis kon menakke Panakawan Bagong wonten dawuh moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku satampang karamasane angel tenan nek ngomong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya ilate iki kaku sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes mila niki sisteme kawin kontrak tegese piye kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma lah upama nggone tindak kuwi setahun panjenengan dadi bojo kula setahun yen lil tindak 2 taun dadi bojo kula 2 taun yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina aku campur karo kowe saking kulinane terus aku ya ketukuran rasa tresna sing gedhe nek upama aku terus iki meng upama lho aku duwe anak karo kowe piye sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh anake dipacul ndase kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge monggo daripada kula omong dadi kere lho sampeyan sing momong iya berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono akeh sing padha ngayunake kelawan aku kowe becik nek aku urip karo kowe Bagong Puspawarna Alayub kowe iki arep ngopo ajeng anu buka gending apa mboten iso ame ngawur watone leka menika saestu iya tenan wah jan nek ngoten kula wis ora ana tabet ing antaraning Panakawan kali Bendara ora ana kepareng kula badhe ngadeg ya ngadeg kok saiki wae nggih alon-alon karang wong tuwa ning ngadeg ora iso sakal iya wah jan kula ya wis ora basa karo panjenengan wis ora sah basa ora apa-apa Yayi Wara Drupadi
Kakang Mas Bago wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati. Jan. Kaya Siniram Tirta Wayu Sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nutuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anu Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo Mlaku bareng ya. inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Inggih. Ya mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Kamas. Abdi dalem